pitulungan kita punika wonten ing asmani Yahweh ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nate nilar pakaryane astanipun sarta ingkang netepi dhateng prastanipun langgeng. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita, tuwin Gusti kita Yesus Kristus tumrap ing pasamuan. Amin. Pasamuan katuran pinara. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti minangka pambukaning sabda ing wekdal menika kawula pendhet saking Yohanes pasal 3 ayatipun 16 ingkang mekaten surasipun. Awitine Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahe kang putra ontang-anting, supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nemu karusaan nanging duwenana urip langgeng. Mekaten sabdanipun Gusti. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo sabdanipun Gusti kala wau kita sambet sesarengan kanthi ngidung nomor 7 pada setunggal lan kalih. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti minangka pepaken. Ing wekdal menika kawula petik ringkesanipun ingkang kasebat wonten ing Matius 21 ayat 3 ngantos dumugi 12 ingkang mekaten surasipun. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira sarta gumolong ing budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dewi. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadhanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh sine kitab Torat menika wonten gumantung wonten ing pepakon loro mau. Mekaten menggah angger-angger ingkang kedah kita wujudaken wonten ing gesang. Inggih menika tresnani Gusti lan tresnani sesami. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sesampunipun kita sarengan mirengaken sung raosaken sabdanipun Gusti kala wau, lajeng kita inggih mirsani gesang kita ingkang sampun lumampah. Kita rumaos dereng saged mujudaken pepaken kala wau kanthi jangkep sesampurna. Kita gagal tresnani Gusti lan ugi gagal tresnani sesami kita. Pramila monggo kita sami sesarengan ngesoraken manah kita sowan marek wonten ing ngasanipun Gusti nyuwun sepiwelasipun kanthi pandonga kawula dherekaken. Ing wekdal menika Gusti kawula sesarengan kempal memuji saha ngluraken asma paduka. Ananging kawula inggih mirengaken sabda pangandika paduka. Sabda pangandika paduka
ingkang nerangaken bilih kawula kedah tresnani paduka ngantos gumolong nyawa kawula. Mekaten ugi kawula kedah tresnani sesami kawula kados dinanggen kawula tresnani badan kawula piyambak-piyambak. Duh Gusti, sesampunipun kawula ngraosaken sabda kala wau, kawula rumaos bilih kawula dereng saged mujudaken sabda kala wau kanthi jangkep sesampurna. Kawula gagal tresnani paduka. Mekaten ugi kawula gagal tresnani sesami kawula. Kawula asring damel sengkele roh paduka ingkang suci ingkang wonten ing saklebeting manah kawula. Inggih lantaran pangucap kawula, lantaran pendamel kawula, lantaran sikap gesang kawula, sedaya perkawis anamung damel sengkele roh paduka. Pramila Duh Gusti kawula sesarengan sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Kawula nyuwun paduka sampun negakaken kawula sesarengan kedelarung-kedelarung wonten ing salebeting kaluputan, usaranipun dados dosa lan usaranipun ugi damel tumuju wonten ing pejah ingkang langgeng. Pramila Duh Gusti kawula nyuwun sih pangapunten. Kawula pitados bilih rahipun Gusti kawula ingkang sampun dados korban wonten ing kajeng salib ngantos ing wedal menika tasih mandos kagem wirat sekathahipun dosa saha jembening manah kawula setunggal-setunggalipun. Matur nuwun Duh Gusti awit kawula pikantuk sih rahmat. Duh Gusti sesampunipun kawula pikantuk sih rahmat paduka kawula nyuwun paduka inggih kersa dedalem wonten ing manah kawula setunggal-setunggalipun, mimpin gesang kawula setunggal-setunggalipun, ngereh gesang kawula setunggal-setunggalipun supados gesang kawula ingkang badhe lumampah saestu kawula saged bangun turut dumateng karsa paduka. Matur nuwun Duh Gusti awit kawula pikantuk sih pangapunten. Wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan memuji syukur. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, wonten pawartos sih rahmat ingkang kawula petik saking Yohanes pasal 1 ayatipun ingkang 12 ingkang mekaten surasipun. Nanging sapa bae kang nampani panjenengane iku diparingi wewenang dadi para putrane Allah, yaiku kang padha pracaya marang asmane. Mekaten pawartos rahmat. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo pawartos rahmat kala wau kita sambet sesarengan memuji asmanipun Gusti kanthi kidung nomor 96 pada setunggal. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sesampunipun kita pikantuk sih piwelasipun Gusti iso utawi sih rahmat, kita inggih lajeng kepengin gesang ingkang sae, gesang ingkang tunduk kalian karsanipun Gusti. Pramila wonten pitedah gesang enggal ingkang kawula petik saking Galati gangsal ayat selangkung lan 16 ingkang mekaten surasipun. Menawa kita urip marga saka roh, urip kita uga katuntun dening roh. Lan kita aja mendem derajat, aja padha tantang-tantangan sarta aja jejailan. Mekaten pitedah gesang enggal. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, supados kita sesarengan saged mujudaken pitedah gesang enggal. Monggo kita ninggalaken pengaken kita kanthi ngucapaken syahadat 12 pasamuan kawula suwun jumeneng. Kita enggalaken pengaken kita. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus
kasalib nglampahi sedo lajeng kasaraken tumedhak dhateng ing teleng Palimengan. Ing tikanipun malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta uratin inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Monggo kita pujakaken wolung dosa setunggal padha ingkang setunggal. Pasamuan ingkang kinasih, monggo kita sesarengan lumebet wonten ing pandonga sapaan. Gusti, ing wekdal menika kawula sowan marek malih wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun syukur awit berkah saha panganti paduka. Pramila kawula saged sesarengan kempal memuji saha ngluhuraken asma paduka. Duh Gusti, sesarengan kawula ngunjukaken pandonga sapaat. Kawula ndedonga dumateng pasamuan paduka. Inggih pasamuan kinasih menika. Paduka tansah berkahi, paduka tansah kanthi supados saestu pasamuan menika saged mujudaken patimbalan paduka. Inggih menika wontenipun patunggilan ingkang sae, peladosan ingkang sae, pelayanan diakonia ingkang sae. Majelising pasamuhan paduka ampili roh ingkang sama utawi sami supados saged saeka praya anggenipun mujudaken pakaryan paduka utawi rancangan-rancangan sesarengan kalian paduka. Matur nuwun Gusti, kepareng kawula ndedonga warganing pasamuhan setunggal lan setunggalipun paduka berkahi ingkang dados ayahanipun. Supados gesangipun cekap luber berkah lan wusananipun saged ngluhuraken asma paduka. Kepareng kawula ndedonga dumateng sederek kawula ingkang kesehatanipun boten sae, khususipun Mas Triyanto. Kawula saosaken wonten ing asta paduka, paduka berkahi, paduka paring kesarasan ingkang sampurna. Supados saestu Mas Tri inggih saged memuji saha ngluhuraken asma paduka. Sedaya pergumulan gesangipun kawula saosaken wonten ing asta paduka. Mirunggan kawula ndedonga dumateng sederek-sederek kawula ingkang yuswa sepuh. Kawula nyuwun paduka inggih paring kesabaran kegiatan lan tansah pasrah sumindi wonten ing asta paduka. Awit gesang menika anamung kagungan paduka. Matur nuwun Gusti. Kawula ndedonga dumateng peladosan kawula ingkang wonten ing gentan inggih paduka berkahi, ingkang wonten ing kadirja inggih paduka berkahi. Kepareng kawula ndedonga dumateng peladosan wonten klasis paduka berkahi, supados klasis inggih saged mujudaken patimbalan paduka kanthi sae. Mekaten ugi sinode GKJT inggih paduka berkahi, supados saestu sinode GKJT inggih saged mujudaken patimbalan paduka. Kepareng kawula ndedonga dumateng bangsa lan negari kawula. Kawula saosaken bangsa lan negari kawula wonten ing asta paduka. Mirungganipun wontenipun virus Corona menika
Kawula nyuwun paduka kersa mitulungi supados bangsa lan negari kawula enggal inggih menika bebas saking virus corona menika. Bapak Ibu ingkang nyepeng wonten ing babagan kepemimpinan paduka ampil kawicaksanan supados sedaya ingkang dipun rancang menika inggih saged kangge kaluhuraning asma paduka. Matur nuwun Gusti, kepareng kawula inggih badhe mirengaken sabda pangandika paduka. Paduka kersa paring pitulungan supados dawuh pangandika paduka saged kalorosaken. Matur nuwun Gusti, wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan memuji syukur. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita badhe sesarengan memuji asmanipun Gusti malih kanthi kidung nomor 9. Inggih menika sesarengan menika kita badhe misusungaken punapa ingkang kita gadahi kangge kaluhurane asmanipun Gusti. Kita pujaken kidung nomor 9 pada setunggalan kalih ananging saderengipun kita memuji wonten sabdanipun Gusti ingkang mekaten. Iki gatekno. Kawula petik saking 2 Korintus pasal 9 ayatipun 6 lan salajengipun. Iki gatekno. Wong kang nyebar satitik bakal ngeneni satitik, lan wong kang nyebar akeh bakal ngeneni akeh. Saben wong pawewehe dikaya kang dadi rilane atine, aja nganti sedih utawa marga kepeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pawewehe kanthi sukarela. Lan Gusti Allah kuwaos ngluberake sawernaning sih rahmat marang kowe kabeh supaya kowe padha tansah kacukupan ing samubarang lan padha linuya enggonmu nglakoni sarupane penggawe becik. Mekaten sabdanipun Gusti, monggo kita pujiaken nomor 9 pada setunggalan kalih. kita jumeneng lan Bapak Majelis badhe masaraken pisungsung wonten ngarsanipun Gusti kanthi pantun. Bapak Ibu, semoga kita sami ndedonga ngaturaken pisungsung wonten ngarsanipun Gusti. Gusti Allah ingkang digambar ing kraton swarga ingkang mulya. Ingkang kawula puji lan kawula sembah wonten andhalang asmanipun Gusti Yesus Kristus.
Keparengga Gusti wonten ing jalan kagungan patuko menika. Kawula sowan wonten ngarsa patuko malih Gusti. Kagem ngaturaken panuwun syukur kunjuk wonten ngarsa patuko. Awit patuko tansah rimani pagesangan kawula. Patuko tansah maring berkah-berkah ingkang gumebel wonten pagesangan kawula. Ngantos titiwanci enjang menika Gusti. Patuko paring kesehatan kasarasanipun kawilujengan. Lan Gusti kawula sesarengan kaliyan pasamuan kagungan patuko wonten ing tepanan gentas getan lan kaderjo. Wonten enjang menika ngaturaken panuwun syukur pucuk wonten ngarsa patuko arti pisungsung Gusti. Mugi pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken menika patuko berkahi lan patuko sucikaken supados samangke saged dados jembaring kraton patuko wonten ing donya menika. Lan saged dados rono anggen kawula mituhu anggen kawula panibadah wonten ing gereja kagungan patuko menika. Gusti patuko sampun musikaken manah kawula saengga kawula saged misusungaken kunjuk wonten ngarsa patuko. Gusti mbok bilih anggen kawula ngaturaken pisusung menika wonten dosa sulit wonten ing manah pikiran kawula. Mugi Gusti paring pangapunten. Wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus paduka menika kawula aturake. Amin. Pasamuan aturake kinarah. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita sami bikak kitab suci kita ingkang kawula petik saking Rom pasal 8 ayatipun 12 ngantos dumugi 18 ingkang mekaten surasipun. Rom pasal 8 ayat 12 ngantos dumugi 18. Mulane para sedulur, kita iki padha kaputangan nanging ora marang daging supaya urip nuruti daging. Sebab yen uripmu nuruti daging, kowe mesti padha mati. Nanging yen kowe mateni hawaning raga amarga dening roh, kowe bakal padha urip. Kabeh wong kang katuntun dening Rohe Gusti Allah iku dadi putrane Gusti Allah. Awit kowe padha ora nampeni roh ing pangawulan kang jalari kowe dadi wedi maneh, nanging kowe wis padha nampeni Sang Roh kang jalari kowe dadi putrane Gusti Allah. Marga saka roh iku kita banjur padha nyebut Aba Rama. Sang Roh iku nekseni bebarengan karo roh kita yen kita iku para putrane Gusti Allah. Dene menawa kita iki dadi putra, dadi iya ahli waris, tegese wong kang padha duweni wewenang nampeni prasetyane Gusti Allah kang bakal nampeni iku bebarengan karo Sang Kristus, yaiku yen pancen kita padha nderek nandhang sangsara supaya iya nderek kamulyane kelawan panjenengane. Sebab aku yakin yen sangsara ing jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding karo kamulyan kang bakal kalairake marang kita. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita raosaken sarengan. Rahayu kita sesarengan ingkang maos utawi maca nanging ugi ingkang mirengaken lajeng mujudaken wonten ing gesang ing padintenan. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, ing wekdal menika tema ingkang dipun paringaken dening Sinode GKJTU menika berjudul bertumbuh memantapkan jati diri sebagai anak Allah. Memantapkan jati diri menjadi anak Allah. Kula mencoba menerjemahkan nggih menika bertumbuh berarti tukul, lajeng mantap mekaten nggih diterjemahke mantep. Mantap menika mantep. Lajeng biasanipun perkawis menika dipun sebut mantep utawi yakin
utawi napa nggih yakin percaya diri mekaten menika naminipun mantap. Contonipun yen kita badhe kisah lajeng beto sepeda motor mestipun ingkang dipun cawisaken sepedahipun sae siap samukawisipun mungkin rantene lan sanesipun dipun lajengaken mestinipun wonten STNK-nipun dipun lajengaken malih dicawisake malih SIM-ipun helm paling boten menika yen kita sampun gadahi SIM STNK lajeng milai bidal berangkat utawi bidal anggenipun badhe kekisahan mesti wonten ing manah menika wonten raos ingkang kasebat mantep senajan daerahipun enggal senajan mangke mlebet daerah ingkang asing upaminipun nanging pitados bilih kanthi pecawisan ingkang mekaten wonten ing salebeting manah menika mantep utawi gadah keyakinan sedaya samukawisipun lancar. Bapak Ibu lan sederek ingkang dipun tresnani Gusti menika mantep. Nanging yen kita ngraosaken wonten ing ayat menika utawi wonten ing bab kala wau ingkang dipun cawisaken inggih menika setunggaling serat ingkang paling boten di samping fisikipun seratipun menika dipun cawisaken inggih menika wontenipun surat STNK, surat SIM. Janipun yen kita ngraosaken napa to SIM, napa to STNK menika sejatosipun boten sanes nggih menika surat perjanjian. Kadosipun yen kita ngraosaken SIM utawi wontenipun SIM, wontenipun STNK menika sejatosipun menika surat perjanjian. Perjanjian napa? Inggih menika perjanjian antara pribadi kita ingkang ginakaken sepeda motor kalian inggih menika urusan pemerintahan. Inggih menika SIM menika berarti menunjukkan jati dirinipun sebagai persyaratan STNK menika tandha bayar pajakipun lunas lan sanesipun menika ndamel mantep anggenipun lumampah. Menika yen sepeda motor utawi badhe kisahan. Ananging ing wekdal menika kita sesarengan bilih kados pundi supados kita menika mantep saestu jati diri kita pribadi kita yen kita menika putrane Allah. Menika kados pundi? Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Wonten ing Alkitab yen kita maos Alkitab kita milai perjanjian lami ngantos dumugi perjanjian enggal menika isinipun namung perjanjian. Dadosipun isinipun menika namung perjanjian mekaten. Perjanjian napa? Kita pirsani perjanjian dipun bikak kemawon nembe halaman ngajeng Jawi nggih dipun sebat perjanjian. Alkitab perjanjian lama, Alkitab perjanjian ing anyar lan salajengipun. Menika nedahaken Alkitab menika isinipun perjanjian. Ananging yen kita meneliti langkung lebet, perjanjian ingkang wonten ing Alkitab menika mboten namung dipun sebut perjanjian lama lan perjanjian menika baru. Enggal kalian mboten nanging wonten ing salebete Alkitab menika isinipun kathah perjanjian-perjanjian. Wonten sebatan perjanjian suluh, wonten perjanjian antara nggih menika Abraham, wonten perjanjian sunat lan sanes-sanesipun. Ananging kula ningali sesambetan kalian tema kita menika inggih menika ingkang kasebat perjanjian kala wau setunggali ikatan nggih ikatan dua belah pihak antaranipun Sang Hyang Allah kalian umatipun. Bentenipun yen perjanjian kita antawisipun sesami menika nggih derajat ingkang sami. Ananging
perjanjian antawisipun Allah kaliyan manungsa utawi umatipun menika sipatipun menika sepihak. Kadosipun sipatipun menika sepihak. Allah menika ingkang berdaulat. Allah menika sang pencipta, manusia menika titahipun pramila perjanjianipun menika sepihak saking Gusti Allah. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Lajeng kawula matur kala wau bilih mawarni-warni jenisipun. Ananging wonten perjanjian ingkang nggih menika sebatlah sesambetan kalian kados pundi dados putrane Allah. Sepindah nggih menika perjanjian perbuatan. Napa ingkang dipun maksud perjanjian perbuatan? Perjanjian perbuatan nggih menika perjanjian antawisipun Gusti Allah kan umatipun ingkang kasebat nggih menika Rama Adam lan Ibu Hawa. Menika perjanjian perbuatan. Allah maringi perjanjian ingkang isinipun tujuanipun supados wonten gesang langgeng. Napa ingkang dipun maksud gesang langgeng wonten perjanjian perbuatan? Adam lan Hawa Rama Adam dipun paringi perjanjian ingkang mewakili umat wonten ing jagat menika. Inggih menika supados boten memetik buah pengetahuan baik, becik lan ala. Utawi disebut buah pengetahuan baik dan jahat. Menika boten dipun keparengaken memetik lan mendhet saha dahar. Menika boten dipun parengaken. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, awit menika boten dipun keparengaken. Mestinipun yen Rama Adam ingkang mewakili umat menika terus berjalan lan upaminipun boten memetik pramila gulipun badhe pikantuk ingkang kasebat gesang langgeng. Nggih menika gesang ingkang selaminipun. Ananging Rama Adam lan Ibu Hawa boten saged napa menika njagi perjanjian kala wau. Pramila piyambakipun dawah wonten ing kaluputan lan gagal mujudaken pendamel wonten ing ngarsanipun Gusti. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti menika perjanjian perbuatan. Ananging wonten perjanjian malih nggih menika kangge mengatasi utawi napa menika gagalipun perjanjian ingkang perbuatan kala wau gulipun nggih menika gesang langgeng ning Sang Rama nggadhahi perjanjian malih inggih menika ingkang kasebat perjanjian penebusan. Perjanjian penebusan menika isinipun wonten kalih perkawis. Perjanjian penebusan menika kelampahan saderengipun jagat tinitah. Perjanjian penebusan menika perjanjian ingkang dipun damel antawisipun Sang Rama kalian Sang Putra Suci. Utawi nggih menika Bapa dan Anak. Nggih menika Allah dan Kristus. Itu perjanjian menika dipun sebut perjanjian penebusan. Perjanjian penebusan menika wonten kalih intinipun. Ingkang sepindah nggih menika Sang Kristus Putra Suci menika kedah rawuh wonten ing jagat manjilma dados manungsa. Kadosipun Sang Kristus kedah rawuh wonten ing jagat manjilma dados manungsa. Sasampunipun lantaran utawi tata caranipun inggih menika kedah lahir lantaran wanita. Pramila dipun sebataken wonten ing kitab Kejadian pasal 3 ayat gangsal welas bilih mangke benih perempuan menika ingkang badhe ngecak nggih menika napa kepala ular ta iblis kala wau. Sampun dipun nubataken. Awit sedaya perkawis kala sampun kelampahan saderengipun jagat dipun titahaken. Perjanjian menika sampun kelampahan Saudara. Hubunganipun antawisipun putra kaliyan Rama menika begitu caket.
caket sanget pramila yen maos wonten ing Galati misal dipun sebataken ugi bilih Sang Rama Sang Putra menika wonten pangkuanipun Sang Rama ingkang langgeng. Yohanan 1 ayat juga pinten menika 11 nyebataken. Menika kanthi jelas bilih Sang Rama napa men Sang Putra menika wonten ing pangkuanipun Sang Rama ingkang langgeng. Pramila damel perjanjian inggih menika rawuh wonten ing jagat manjilmu dados manungsa. Isinipun ingkang kaping kalih perjanjian penebusan nggih menika Sang Kristus utawi penebusan menika menggenapi njangkepi isinipun Torat. Satosipun isinipun Torat menika dipun jangkepi namung lantaran rawuhipun Sang Kristus kalawau. Pramila menika perjanjian dipun sebut perjanjian penebusan. Perjanjian perbuatan menika sampun gagal. Bapak Ibu lan sederek, wonten setunggal malih ingkang sesambetan kalian tema kita inggih menika perjanjian Sih Rahmat. Perjanjian Sih Rahmat menika dasaripun inggih menika perjanjian penebusan. Jadi perjanjian penebusan ingkang dipun lampahi dening Sang Kristus lajeng anggenipun mujudaken perjanjian Sih Rahmat. Yohanan 3 ayat 16 nyebataken sesampunipun rampung pakaryanipun Sang Kristus anggenipun nebus dosa manungsa ngantos manungsa pramila perjanjian Sih Rahmat menika namung dipun paringaken dumateng manungsa. Yohanan 3 ayat 16 mekaten anggenipun Sang Hyang Allah nresnani jagat menika dipasrahaken kang putra ontang-anting supados saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nemu karusakan nanging duwenana urip langgeng. Menika perjanjian Sih Rahmat. Perjanjian Sih Rahmat sepihak saking Gusti. Ananging manungsa merespon napa mboten? Perjanjian Sih Rahmat menika wau. Yen manungsa menika merespon wonten ing ayat nggih menika Yohanan 1 ayat 12 sing nampa panjenenganipun menika badhe dipun paringi wewenang dados putra-putranipun Allah. Menika awit perjanjian Sih Rahmat. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Yen kita ngraosaken perjanjian Sih Rahmat ingkang mekaten kala wau kita lajeng ngraosaken wonten ing gesang kita ingkang sampun nampi perjanjian kanthi runtut kala wau mestinipun kita menika mantep anggen kita ngetut wingking Gusti. Senajan wonten tantangan punapa kemawon, pacoben punapa kemawon, nanging yen kita menika sampun mangertos runtutipun perjanjian-perjanjian menika supados kita inggih pikantuk prasetyanipun Sang Hyang Allah wonten ing ingkang kasebat Sih Rahmat kala wau kita menika dados para putra-putranipun Gusti kanthi mantep wonten ing saklebeting manah. Menika yen kita raosaken mekaten. Pramila tema kita inggih menika bertumbuh ndadosaken napa menika mantep wonten ing jati diri kita lajeng yakin aku anak Tuhan. Aku anak Allah. Aku putrane Gusti Allah. Yakin mantap menika. Yen kita menika sampun mantap awit perjanjian-perjanjian ingkang kita telusuri kala wau lajeng kita nampi perjanjian Sih Rahmat kita lajeng ngisi gesang kados dene wonten ing Rom pasal 8 ayatipun 12 kala wau dipun sebataken sinten ingkang mimpin gesang kita menika. Kita dipun sebataken kados dene tiyang ingkang kapotangan. Ananging mboten kapotangan wonten ing salebeting gesang kedagingan. Ananging kapotangan wonten ing gesang ing roh. Lajeng yen kita menika rumaos kapotangan wonten gesang ing roh dipun sebataken kita dipun pimpin dening roh wusananipun gesang mujudaken tindakan-tindakan kados dening nggih menika pimpinanipun roh.
Wonten ing Galati pasal gangsal ayat 21 menika tandha-tandha tiyang ingkang dipun pimpin dening Roh utawi tandha-tandha putranipun Allah ingkang mantep anggenipun ngetut wingking Gusti. Dipun sebataken inggih menika wohe Roh yaiku katresnan, kabungahan, tentrem rahayu, sabar sareh, paramarta, kabecikan, setya, alusing budi, bisa mengumdeni diri lan salajengipun. Menika nedahaken bilih kita menika dipun pimpin dening Roh supados kita gesang wonten ing Roh kalawau. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita menghayati malih kados pundi anggen kita ngetut wingking Gusti menika napa kita saestu sampun mantep. Yen kita menika mantep dipun sebataken wonten ing ayat menika, dene menawa kita iki dadi putra, dadi iya ahli waris, tegese wong kang padha duweni wewenang nampeni prastianipun. Nggih menika nampeni prastianipun Gusti Allah kang bakal nampeni iga bebarengan karo Sang Kristus. Nampi janjinipun Allah. Dalam bahasa Indonesia disebut sebataken nampeni janjinipun Allah, janji sih rahmat kalawau. Yen kita sampun nampeni menika lajeng dipun wujudaken, mangke kita gadah waris sami kalian Sang Kristus. Sang Kristus menika putra sulung, kita menika putra angkat awit Sang Kristus. Lajeng napa yen kita menika sampun dados putrane Allah, putra angkat kados dening Sang Kristus, kalau mesti mboten wonten pambengan, napa mboten wonten tantangan, mboten. Dipun sebataken wonten ing ayat menika salajengipun yaiku yen pancen kita padha nderek nandhang sangsara supaya yun nderek kamulyaake kelawan panjenengane. Sebab aku yakin yen sangsara ing jaman saiki ora pojo-pojo yen dibandingke kamulyan ingkang badhe dipun tampi. Artosipun bilih tasik gesang wonten ing jagat menika, kita menika inggih tasik kedah ngalami mawarni-warni tantangan, mawarni-warni pacoben, ananging yen kita menika setya tugu anggen kita ngetut wingking Gusti, mantep anggen kita ngetut wingking Gusti, senajan kathah tantanganipun Gusti mangke kamulyakaken, kita ugi badhe nderek kamulyakaken. Pramila Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita sesarengan mirsani gesang kita ingkang sampun lumampah lan ingkang badhe lumampah. Napa ingkang kedah kita cawisaken supados saestu kita menika mboten nate ewah kingsir anggen kita ngedut wingking Gusti. Nanging sangsaya dangu kita inggih sangsaya mantep. Mekaten sabdanipun Gusti, mugi-mugi sabdanipun Gusti menika njejekaken pitados kita, ngekahaken kapitadosan kita anggen kita ngedut wingking Gusti. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita mlebet wonten ing swasana tidem permanem. Matur nuwun Gusti. Paduka sampun paring dawuh wonten ing gesang kawula. Kala nyuwun dawuh pangandika menika paduka sampurnaaken wonten ing gesang kawula. Supados saestu dawuh menika dados berkah, ngiyataken iman pitados. Saengga anggen kawula ngetut wingking Gusti mboten nate ewah gingsir senajan kathah pacoben, kathah tantangan, perkawis-perkawis ingkang damel amprating gesang menika. Ananging kawula setya tuhu ngetut wingking Gusti. Matur nuwun Gusti, paduka sampurnaaken sabda menika wonten gesang kawula setunggal-setunggalipun. Kawula inggih badhe nilatapan ibadah menika wangsul wonten ing griya kawula piyambak-piyambak inggih paduka berkah. Kepareng kawula ndedonga kados dene pandonga ingkang paduka ucalaken dumateng para sekabat ingkang mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga.
Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika, so paduka mugi ngapunten klepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang kang klepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan selami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita memuji nomor 121 pada setunggal. Pasamuan kaaturan semeneng lan badhe kita pungkasi ibadah menika kanthi berkahipun Gusti. Pangeran Yuwah mugi maringana berkah dhateng sampeyan lan ngayomana sampeyan. Pangeran Yuwah mugi nyunarno cahyane wedananipun dhateng sampeyan lan maringana sih rahmat. Pangeran Yuwah mugi kersa nungkulaken cahyane wedananipun dhateng sampeyan lan maringana tentrem rahayu. Amin. Pasamuan kaaturan pinarak. Monggo kita sarengan memuji inggih menika mares GKJTU Kinasih. Kita telah terpilih untuk menjadi warga kerajaannya, menyatu dalam kasih di GKJTU Kinasih baitnya. Kita tegak berdiri, bermakna dan mandiri di dalam mengemban misi agungnya. Kita terus berkarya, bernaung di panjinya, jadi saluran berkat bagi sesama. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja. GKJTU Kinasih bersekutu bersaksi melayaninya. GKJTU Kinasih bersuka cita senantiasa. GKJTU Kinasih damai kekal dan sejahtera. GKJTU Kinasih baitnya. Kita tegak berdiri, bermakna dan mandiri di dalam mengemban misi agungnya. Kita terus berkarya, bernaung di panjinya, jadi saluran berkat bagi sesama. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja.
melayaninya. GKJTU Kinasih bersuka cita senantiasa. GKJTU Kinasih damai kekal dan sejahtera. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja. GKJTU Kinasih bersekutu bersaksi melayaninya. GKJTU Kinasih